Saking kemenge nyapa to ngono ki nyapa to jane. Apik ae. Ya apik no, Mayangkara bayake apik. Lagi Kok peteng to, Kan? Kita dikit jilbab barang. Mau masak to jajal. Iki serbaguna ya, Kan? Yes. Nah, ini toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki kono ya iso dikei hijab lho, Mas. Iki kena ya hijab sing lanang kena terus enak apa? Terus kena ya apa neh? Anu lampune manten ana iki. Ngene. Manten. Kena nggih barong saya barang. Piye? Deng dudeng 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 dudeng. Aku kok ngene-enek ya lho, Mas. Iya ya bayake anyar penuh dengan kerlap-kerlip. Warnanya sesuai